sepinto komang ino komang isep matruk sarine kawang susut angin ngending kono yang kali ngangkung Ilahe Hong Ilahe Awigna Mastu Purnama Sidhem Aum Awigna Mastu Purnama Sidhem Silat mrih nyuwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langining pelebes tumaksih lestantun lampahing Buddha Jinandra tutul katelo tetulo tulat mrih abdeng parabdya minisuda ngupama parameng niskara karanta tumiying japan Purwa gonggo gonggo trigonggo durga mendhak kala sirna pinardi tameng laluta mangkiwa tekap busananing gebita tau rengging perlambang matumpa-tumpa marmo panggung panggem panggunggung sang merwahing kata sih gebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha inarik aruntuting basa tunggaing kuna ngemusa rasa yen linaras saya karaos mulat sari rohang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa urumangsani pindhane kaya janma ingkang anggila kaca jarweh wis rinakup caing carita lebecik wis kagelar ing madyaning pakliran sayekti amriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Daru miwang Kartika kang wis kinurba kodrate kawasa sahari aratri hangitri bawana perwateking duksina blir kewandi temada diwetanganing dina sasi warsi windu kang sarta obat Tetulan mangkartu isini rambun toya japateng ngrembyak dado padanging kutu-kutu walang atoga buron wono yang buron toya dadya branakan tanpa wicalat padang terwangan sinaring sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa murbawani jagat munggo ing jagat wetan duk mungut-mungut munggo ing kalingan Wukirabang merengangah lamun kaegsayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka katon semai belak kanan kiri ngabange semujeng narang apurbawan sinare sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo mangku gunung kang katon biru maya-maya pucing gunung kinembalan kutang kasir ing Praban Jana lenggat lembut nganti kaya gunung Makutha mega tanpa tawis dangu suleng kawula tasih dene warsa angupaya buka garap tegal sawahe anglo sultan medhot sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune anggiling raja kayane sawanehna pirembagan Samarawangi sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan yang kulon sinari jagal Hyang Samira Bayada rebut eja rebut kekuwung prandhetatan wonten ing amadaning kekuwung ing pertapan Kutha Runggu nenggih pertapan
ingkang mapan wonten ing salenggahing harga Kutha Runggu. Wondene negari utawi pertapan ing Kutha Runggu bawat keprintah wewengkon negari Ngastina ya negari Gajahhoya. Papan carukina pambukaning kandha sak aratri ing mangke. Pertapan Kutha Runggu kang kebawat keprintah wewengkon negari Ngastina. Negari Ngastina negari kang dumadi saking pulo-pulo Banjaran. Sinasapan toya menawi tinampi ombeng samudra binanglangut kang tanpa pagut. Pegating mangal kapanto uruting Cakrawala. Wanek cakre ing wisik. Sawanang kineping jurang corong kinepung guwa serung. Kinarya susuh ing peksi lawet miwang sarang burung. Wonten ugi pasisir under sasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem duwang rembuyu royo-royo karang giti rohe-rohe rono kalopo bumi subur wasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lenggak longgok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang meningdir tanding iline kang pinara para playune kang tinampi waduk bendung-bendung kinarya ngileni sama nyimang pategalaning Narakesma. Mokal pangilem taneh bebasan datan nugi misak sengkangkang Sela. Sadya tinandhang kang merakapi Pandya Bathari Sri. Anglar Pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangka Pratiwi. Pategalan Arinangga Palawija kang angeng rebuyu godhongane. Ambyek kowe ngantu kaya manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadotan kuciwa sinawi thukulan kah maweh kesarasaning diri. Inga-inga raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun siang. Samya glaring mangunan, lamun wanci surup surya. Samya bali maring kandhange sowang-sowang. Datanana carane kandhang nganggo kinancing palang. Lebet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayek saengga kabdi akarya luhuring pertapan Kutha Runggu wana ngimbangi gunung kanggung rinengsa mrih lestari urun tumurun tumrah sadaya dadi huruk-hurukaning lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya sampet mring sesanggeman sampun tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodananing mumat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji papan jating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karasa kang sak temah ambabar karya kenging binasake pertapan araga Kutha Runggu nedheng ngawontenaken dintening pawiyatan tegamber mlabar yayah samudra datanpa tepi pindhane slaganira pisawanira sangya para cantrik manguyu jejonggo putra Seswa saking sang Tapa penemban Kesawa Sidi nenggih pandhita ing pertapan Kutha Runggu Brahmana kang manrer tejane nyata kalamunta pandhita kang tuhu luhur bebudene kang arsa medharna ngilmu kang sanyata dasarnya wis ngaracut busana kasatriyane wis meper mubal babal kanepsane wontenipun namung rasa pangrasa sumarah sumanding pasrah ngarsaning Gusti kang akarya loka Gusti kang moho paring pepadang pramila senajan
sarwa sarwi kecingkrangan gesangira sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Ananging karana caket gesangira mangsaning Gusti ngakarya luka. Pramila kaya-kaya pretapan Kutha Runggu kepanjingan wahyuning kamulyan. Parandining mangke sang Tapa Begawan Kesawa Sidi lenggah wonten sawijining lincak sineba sangyaning para cantrik kajen ingkang sowan wonten ngarsaning sang Tapa Begawan Kesawa Sidi dede cantrik damen-damen ngelingi pasebanira mulat pandhita ing Kendali Sada nenggih sang Tapa Begawan Anoman ya Resi Mayangkara mertandhaken bilih sang Tapa Begawan Kesawa Sidi sanes pandhita cepede. Nalika semanten besus agemaning sang Tapa Begawan Kesawa Sidi dadi asri arenggeping pananggilan. Oh, parandene mangke anampirawipun priyagung pujangga negari Ngastina pandhita ing sekolah sang Tapa Begawan Durna kandharaken Nalendra siswanipun sang Tapa Begawan Durna nenggih sang Nata Prabu Jrana kadhasar tinutup pamungasing paseban kadang tunggal bayu nenggih sang Garuda Mahambira sineba sanggaring para candrik manguyu jejangga samya tanggaping sasmita arsa ngangsep pisawane mertandhaken sang Toparsa Wedhar sabda pandika kanca ndodha kanca ngangsep clara jegur. Niwang Agung Hung Bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengkota dhisik sira Anoman ya sira Senggana Mayangkara ya Maruti Gembong Mangliawang sawise padha sak tetangganira sowan seba ana ngarsaning Kesawa Sidi sepisan prayogakna lungguhmu ping pindhone padha tatanen barisaning para cantrik siswa manguyu jejangga ingkang padha sibuk ngadhep ana ing ngarsaning sang Begawan Kesawa Sidi aja nganti kang padha saur manuk jenenging senedya mbabarake soanem Brama wigatining pawiyatan Senggana ya Anoman Mbah non inggih sangat diwenemban paduka paring dawuh dhateng ngarsanipun inggih abdipun Senggana inggih abdipun Mayangkara
Sadaya sampun sami satata wilenggahipun saha pisowanipun malah kula ugi sampun boten kirang prayogi inggih kula ngadhep wonten ngarsanipun paduka sesembahan kula inggih guru kula Sang Penemban Kesawa Sidi. Prasta dawuh paduka arsa kula estakaken badhe kula lampahi saha kula candhe jimat. Namung dereng sak sampunipun pareng kula ngaturaken sembah. Sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Pinandhita, Sang Adi Penemban Kesawa Sidi Kutha Runggu. Sesembahan kula Sang Adi Penemban. Iya. Senggana sira atur bekti ana ngarsaning ingsun. Ora lewat pangestuku wae tampanana ya Anoman. Senggana. Dahat kalingga murda anggen paduka paring pangestu dhateng ingkang abdi pun Anoman. Penemban nun inggih. Apa dene sira Garuda Mahambira? Sawise satata nggonmu ngadhep padha kanthi arah harja sowanmu Garuda Mahambira. Nunamit pasang kaliman kabeh tinebena ngila-ila sinabeton. Tinebena saking siku dendhaning Upathara. Penemban sakswanipun ingkang abdipun Garuda Mahambira. Tebih saking rubeda caket mring arah harjan. Pikantuk berkah pamunjinipun Sang Penemban Kesawa Sidi sembahan kula guru kula ingkang dat pinabekten. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Penemban. Iya Garuda Mahambira tak tampa mangestuku wae tampanana Garuda Mahambira. Yai nun sampun sanget kula pundi Kalingga Murda. Sowan ning pertapan Kutha Runggu monggo iki dina ning pawiyatan. Munggah ning pertapan Sangu Iwak. Nggih kula. Ya ora dadi ngopo. Nggih. Nanging aja nganti ngregeti jlambrah pertapan Kutha Runggu. Mboten. Niki mengke kula lep entek. Mboten enten turane. Wiyaga mboten kula bagi ngono. Iya, prayoga nglungguhmu Garuda Mahambira. Sampun kirang prayogi Penemban. Nuwun mangke. Teka damel kaget gurawalan manahipun ingkang abdi pun Kesawa Sidi. Wondene sak mangke pertapan Kutha Runggu kados dene kejugurukan Wukir Sari klepaning Samudra Madu. So manah kula adem saha tintrem pindhane singram tirta wahyuning sewindu kacena sak mangke sampun nyumurupi arawipun priyagung mboten sisip saking pandulu mboten pangling saking paningal ingkang abiyantara rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu menika pujangganing negari Ngastina pinandhita ing saka lima nenggih Sang Tapa Begawan Durna peparapipun nunangge Penemban sarawuh paduka Sang Penemban ing saka lima inggih Sang Adi Penemban Durna inggih Sang Tapa Begawan Kumbayana ingkang adipun Kesawa Sidi ngaturaken pambagirarja ana krami mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita Penemban Durna. Lele kena swaru gembal manyar-manyar do neng dungkul wanalas dadi alas dadi wana, Dik. Ya Penemban ya Begawan sapa Begawan Kasidin Begawan Kesawa Sidi. Oh ya Begawan Kesawa Sidi inggih Penemban. Heeh. Syukur binage sewu yen to kowe ora pangling karo aku, syukur binage sewu yen to kowe wis tepung karo aku. Inggih. Merga jernyatane kasunyatane sing wis kababar Begawan Durna ki pendhita sing wis kondhang manyar-manyar nganglang bawana. Wong sak jagat padha kebrabaken kumandange ngasmaning Sang Tapa Begawan Durna, aku ki pendhita sing kondhang manyar-manyar, pendhita sing kondhang kawegikane, kondhang kadigdayane, kondhang kaprawirane, kondhang mblinge bus lampemu. Pendhita kok mbling ora. Inggih Sang Adi Penemban. Begawan Kesawa Sidi ya. Pambagya rarjamu wis tak tampa gawe bombong legane ngantiku. Sawanku ana ngersamu ora walangan swiji apa tansah pinayang kawidatan ring sambikala adoh saka beda caket mring karaharjan sawanku. Penemban.
Penemban ki sapa Sidi? Oh, ya mong aku ngaturake puja pangastawaku wae tampanana Begawan ki sapa Sidi? Inggih. Sampun kula pundi dahat kalingga murda damel bombong tiasmanahipun ingkang abdipun ki sapa Sidi. Kula aturi mrayogekaken arawuhipun wonten ing pertapan Kutha Runggu. Oh, iki pertapanmu kok. Kaya gembira loka. Liripun menapa nuwun sewu. Munyuke ana. Malah ana manuk barang. Garuda barang. Kae mburi mau tak sawange ning gajah barang. Kowe iki arep ternak apa arep medharke ngilmu kowe iki? Kalkun barang ana, pitik ana. Ula ana, babi ana, kabeh ana, kewan-kewan ana. Kowe iki petugas retribusi apa? Pendhita kowe iki senengane ora? Inggih, nuwun sewu menika mboten kula ingkang ngarepi nanging sedaya menika sami sowan dhateng ngarsanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi sami meguru mekaten sinaosa cethek ngelmunipun ingkang abdipun Kesawa Sidi Penemban. Oh, cetha kowe iki ngentek-enteki. Pertapanku sepi saiki. Saploke kowe ngedeke pertapan ning kene iki, pertapanku saka 5 ki arang enek bocah mara. Adat saben kuwi, pertapanku saka 5 ki sedina isa nampa dayah wong 5. Gedene nganti dayah 30 kuwi wong arep meguru ana ngersaku. Inggih, njaluk ilmu ngersane Begawan Durna. Sing dijaluk ilmune kuwi werna-werna, guna kasantikan, guna kaprawiran, kadigdayan, aji japa mantra. Sing rupane bagus kepengin diasi karo wong wedok. Njaluk wujuding ajias panggendam asmarandana asmaratatra. Ning saiki sepi. Kabeh do ngebyok ning pertapanmu. Sing maune sowan ning pertapanku saiki tak sawang mau ana rupa-rupane kok do tekan kene. Sukir kae mbiyen siswaku. Sukir kae mbiyen siswaku kalima. Saiki pindah ning pertapanmu Kutha Runggu kene. Kowe iki ngerebut pasaran kowe, ngrusak pasaran kowe. Apa dumeh le mbayar ning pertapanmu ki murah. Tok kentel rega ngono terus do gelem meguru rene ngono. Tur nuwun sewu Penemban, kosek to aku cak urung aku matur sing oke-oke. Tak sawang ilmumu ki urung ana apa-apane, urung ana sak pucuk kuku irenge Begawan Durna. Kowe iki ana sak ngisore ado Begawan Durna, ngilmumu, tataran ngilmumu kowe iki urung ana sak pucuk kuku irenge Begawan Durna. Ngilmu apa sing tak pedhangke? Kawruh apa sing tak pedharke? Ngilmu apa sing tak ajarke ning siswa-siswamu nganti kowe iso duwe cantrik semene oke? Nganti kowe iso ngedege pertapan semene gedene. Pertapan saka 5 kalah gedhe karo pertapanmu Begawan Kesawa Sidi. Nuwun sewu Penemban. Kula sampun matur kula mboten nimbali para cantrik-cantrik menika. Nanging siswa-siswa utawi cantrik-cantrik sak mangke ingkang sampun suwita menika piyambak ingkang sowan wonten ngarsanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Lah iya, ngilmumu ki apa? Kowe iki sapa? Apa kowe iki iso malik godhong iso dadi dhuwit? Apa kowe iki iso gawe proposal? Rumangsaku kok aneh-aneh ngendikane ora. Begawan Durna ki priyagung brahmana derajate kok omongane sak geleme dhewe ora. Apa kowe iki ndek kadigdayan tak kira ilmumu kuwi adoh yen to ditaker ora timbang karo ilmune Begawan Durna. Ya mboten napa-napa mbok menawi Gusti nembe paring tanggel jawab, paring kewajiban dhateng ingkang abdipun Kesawa Sidi mangreh sangjaning para cantrik. Alah, apalanmu ngono. Kowe iki dumehake ketrima uripmu terus enek wong ngalem kowe ngono ki. Wangsulamu mbak menawi Gusti nembe paring tanggung jawab. Apa? Mbok ya sing gleleng sithik kowe iki ora. Ora mbok arep meng mayang makili mayang awan kae sing gleleng sithik ngono lho. Ngene ora. Terus ngejokke proposal sesuk. Inggih, Penemban pun prayogekaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu menika ingkang wingking sinten? Iki siswaku, siswa kinasihku. Putra kinasihku iki cantrikku iki muridku iki. Mekaten. Heeh. Nalendreng negara Jodipati. Nuwun sewu Jodipati menika kasatriyanipun Raden Werkudara. Udu kuwi. Ora Jodipati sing tambak Rama kae. Nek iki dudu.
Iki Jodipati negara tlatah sabrang. Iki muridku, iki Prabu Jrana Kadasar. Prabu Jrana Kadasar. Sinuwun Prabu Jrana Kadasar. Heeh, pakena. Nuwun mangke sinuwun. Sareng paduka Sang Prabu Jrana Kadasar nalindring negari Jodipati. Ngaturaken kasugengan rawipun. Buku tampan Mlemban. Inggih, nggih. Kuwalik janipun ing mboten napa-napa. Sampun kula tampi, kula pundi nggo jimat ndayani gesang kula. Ya, Begawan Kasidin ya. Pun prayogaken rawipun kaya wis ora kurang kepenak lenggahku, rawuhku nang kene. Mbok meneng ora ngrebeki kuping nah. Aku ki nang cerak monitor. Angger krungu kowe guyu ki kupingku. Saya pas kowe ngorak mau. Ngapunten, Mbak. Ngorak kupingku tak tutupi bantal. Kok bantale jebol, suarane tembus. Kaya nggon film-film kae. Begawan Durna Padaraja sak pratamu. Loh, kok sik iki Anoman ta iki? Iya. Oh, kowe kok ora basa karo aku ning atase derajatmu, kastamu kowe iki kewan. Menungsa karo kewan iki dhuwur derajate menungsa. Luwih-luwih aku ki menungsa, luwih-luwih aku ki brahmana, aku ki pendhita. Lah kok kowe delangap-delangap ucapmu kowe ora basa karo Begawan Durna ki anggepe apa derajat apa? Anoman kula ten dawuh Mlemban. Aku ngerti atimu ora srek karo pendhita iki ning mbok ya sak ora-orane ngajeni mekaten. Iya. Oh iya. Menawi Gusti kula utawi sesembahan kula ingkang sampun paring dawuh, kula mboten badhe suwala, kula mboten badhe mbatal. Nuwun mangke tiyang agung Penemban Durna. Nyaturaken kasugengan arawuhipun kang mawa perbawa. Kula sawang busananipun ketunipun katingal besus merbawani. Raken sembah sungkem pangebekti kula kunjuk Penemban Durna. Ya caket pangesungkem. Lah ora sengguh to nika. Nah ngono kuwi sing ngemu tata krama nggunakake unggah-ungguh. Ih mekaten punten dalem sewu. Ya tak tampa Anoman pangestuku tampa Anoman. Wah ngono kuwi sarane nglegake atiku. Ih. Sampun kula pundi pangestunipun Sang Tapa Begawan Durna. Kula aturi mrayogiaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Lho, apa iki? Kok ana kalkun barang. Kalkun cucuk cengelmu iki anu. Kula pun Garuda Mahambira Penemban. Mah kadang tunggal bayu. Nggih, dasar kepara estu. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Penemban. Ya, tak tampa pangestuku tampanana Garuda Mahambira. Sampun sanget anggen kula pundi. Pun prayogaken rawuhipun lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu Penemban. Penemban Durna ing Saka Lima. Oh, Begawan Kesa Kasidin piye? Damel kejot Gurawalan manahipun ingkang abdipun Kesawa Sidi kula nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu. Nuwun mangke Penemban, sajak semunipun nggih paduka rawuh ngemu wigatos. Pramila sak mangke gandeng sampun sami satata para cantrik nggenipun arsa midhangetaken pangandika paduka. Kula suwun kawedharna ingkang kathah. Kosok wangsulipun menawi waditu meraping para ingkang sami lenggah. Hawi kula dherekaken wonten saklebeting pecrabaan catur netra kelawan ingkang abdipun Kesawa Sidi Penemban. Lole gandang bleguduk manyar-manyar somorante. Hawela gamanaga kula kaprit kandel buntuting selikur. Oh, ora mengko dhisik Penemban Begawan Kesawa Sidi. Sing gedhe pangapuramu ning atase aku sowan ana ngersamu, aku ora basa karo kowe. Jernyatane ngene. Tak jarwani, tak jlentrehi, tak blabari kang saknyata. Tak wejang kowe. Arep kowe kuwi pendhita ning
Aku kuwi luwih dhisik madeg Brahmana. Aku luwih dhisik ngracut busana katusatriyanku wiwit enom wae aku wis nalika aku isih jejaka nalika aku isih nom-noman. Sing tak gegulang kuwi dudu kok ngilmu guna kasantikan sing digunakake karo cah nom-nom. Sing tak gegulang kuwi dudu kok ngilmune wong ugal-ugalan wong brangasan kuwi babar pisan ora. Nanging aku nom wae aku wis gegulang ilmu wong tuwa. Aku wis mituwa arep aku wis enom aku wis diceluk mbah mbiyen. Mekaten. Ya. Ana wong maringi nampala layang kuwi diceluk Pak. Leh wangsulan. Oh nggih nak matur nuwun aku ya ngono. Inggih Penemban Durna mboten dados menapa. Jer kula ugi ngrumaosi ngilmu kula menika dereng wonten menapa menapanipun menawipun taker kalian ngilmunipun. So kawekasanipun Sang Tapa Begawan Durna. Betul. Bener. Inggih Penemban. Ha. Lah iki ngene. Sowan wonten sepesan iki ora ana liya wigati niatku arep tetinjo. Sartane tilik marang Karaharjanmu Begawan Kesawa Sidi. Pendhita ing pertapan Kutha Runggu. Ping pindhone aku arep nanjihke sartane aku arep nakyenake. Kondanging saged padha nyebutake. Kawula sanegara Ngastina ki do kebrebeken. Kawula sanegara Ngastina ki padha geger. Geger sebab apa? Ora liya nggonmu nganake pawiyatan nggonmu ngedeke pertapan ing pertapan Kutha Runggu mempan ning ngareng-arenge ngarga Kutha Runggu iki. Inggih. Kaya engke wis tak aturake mau. Jantrek ning pertapanku, pertapaning Sukalima iki padha entek, padha pindah, padha seret kabeh. Mung kari iki Jrono kadasar iki sing isih swita ngersaning Begawan Durna. Cantrikku entek. Cantrikku entek mergo cantrikku swita ngersamu kabeh. Ning ora dadi ngopo? Aku ki wong tuwa, aku ki pendhita, aku ki Brahmana. Brahmana kuwi kudu sing resik lahir lan batine, kudu sing suci pikiran sartane suci atine. Mula kancaku kuwi aku ora arep piye-piye, aku ora arep nesu, aku ora arep rumangsa kowe nyaingi karo apa sing dadi panguwasanku, aku ora arep duwe rumangsa. Banjur nyengguh yen to kowe iki ngembari marang kekuatanku, ngembari karo panguwasanku, ngembari karo kondangku jenyatane aku ki wong tuwa sing wis wayahe sumeleh. Wayahe dipendhem. Hus cangkemmu menengo anoman wayahe dipendhem. Sageleme dhewe arep aku tuwa ngene iki diayomi karo Gusti. Lha nggih. Ning nuwun sewu. Adar saben menungsa watakipun kaya ngaten menika malah didawake umure. Nggo genep-genep jagat. Tuwekan ora iso ngerti marang dirine menika masok didawake umure. Dadi mboten napa-napa. Ngono. Aku ora arep duwe rasa grundel, aku ora arep duwe rasa sengit karo kowe. Anane kowe ngedeke pertapan ning kene iki. Malah aku matur nuwun. Mergo teges yen to cantrikku ing Sukalima ki do entek. Cantrikku Sukalima ki do sowan kabeh ngersamu, do swita ngersamu. Malah kuwi ngelang-elangi bebanku. Malah ngelang-elangi tanggung jawabku. Mergo apa? Abot lho Kesawa Sidi, abot. Dadi pendhita Sukalima ki abot. Wis kadung kondang jenenge Begawan Durna ning murid kowe. Begondal kabeh. Rekoso ngopeni murid-murid gentho kaya ngono kae. Dadi aku seneng. Teges kowe wis ngewangi nyampurnake, sartane kowe wis ngewangi ngenteng-entengi laguku. Matur nuwun ya Kesawa Sidi, matur nuwun. Dawuh sami-sami. Mboten nginten babar pisan teka semanten kaluhuranipun Sang Tapa Begawan Durna. Alah. Meng arepe tok omong kaya ngono kuwi. Entek-entekane nantang gelut. Sesore ning transit wis kon mijeti wae boyoke. Aku ya engko nek adang aku ya ngono. Anoman kula ten dawuh Penemban, menengo siki aku tak rembukan. Oh iki sendika. Mekaten Penemban. Ya. Kuwi wigatiku ingkang angka 2, ingkang angka 3. Sadurunge aku matur ingkang angka 3, aku wis lega, sartane aku wis marem. Maremku ngapa? Maremku ora kok seneng, ora kok leges aku melu mangayu bagya karo lemu madeg pendhita, madeg Brahmana ning pertapan Kutha Runggu kuwi ora. Maremku mergo aku cocok, ora sisip nggonku prapta ana ngarsamu ana ning pertapan Kutha Runggu. Kowe iki nyata dadi pendhita, nyata kowe iki dadi Brahmana ingkang medharke ngilmu marang cantrik mangu jaga sing semene mbane, sing semene akeh iki. Inggih Penemban. Lah sing ping 3 wigatiku apa? Wigatiku sing ping 3 aku sowanku iki ora saka pertapan Sukalima. Sowanku iki ora saka karepanku pribadi. Sowanku iki ora saka gegayuhanku dhewe. Nanging sowanku iki
ana ing pertapan Kutha Runggu iki pancen ana ingkang ngutus sartane ana ingkang dawuh kelawan Begawan Durna ya aku kang minangka duta Panglawung. Nuwun sewu, duta Panglawung, duta kongkonan Panglawung Rajapati. Sinten ingkang dumugi ning pejah? Lho, ora sida. Kok mulak-malik iki rumangsaku. Duta kongkonan, ora sida duta Panglawung. Aku minangka duta kongkonan. Saka ngarsaning anak Prabu Duryudana. Kowe ngerti ora? Anak Prabu Duryudana kuwi sapa? Ngerti ora kowe? Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Duryudana menika Nalendra ingkang sampun kondhang. Nalendra wonten negari Ngastina. Nah, bagus. Bagus. Kowe ngerti karo kondange anak Prabu Duryudana? Ya, inggih penemban. Aku diutus sartane aku didhawuhi dening anak Prabu Duryudana, kinen sowan ana ngarsamu, sowan ana ing pertapan Kutha Runggu, sowan kersaning Sang Begawan Kesa Kasidin. Inggih. Wandene apa sing dadi wigatine? Apa sing dadi wigatine? Penemban. Yen to ing ngarep mau aku matur oke-oke, ngendika oke-oke, paring dawuh oke-oke. Bab perkara anggonmu madeg Brahmana sartane anggonku madeg Brahmana, siswaku entek kabeh, tok emong kabeh saiki. Ning iki sing arep tak rembug iki perkara kaprajan. Ngono? Sing arep tak rembug iki perkara Kanalendran. Sing arep tak rembug iki perkara negara, perkara kanegaran. Dudu perkara ngilmu, dudu perkara kabrahmanan, dudu perkara pawiyatan. Dadi rembugku iki bakal nalisir saka anggonmu nganake pawiyatan dina sak mengko iki. Mekaten penemban. Ya, mboten dadosaken menapa. Kula kinten sak mangke anggen kula ngawontenaken pawiyatan pun cupet semanten tumuli kula pirembagan babagan Kanalendran saha babagan negari Ngastina kaliyan Paduka. Bagus, ngono kuwi. Inggih. Lajeng menapa ingkang badhe pun dawuhaken lan sinuwun Prabu Duryudana utusan kelawan Paduka menika wigatosipun menapa penemban. Nah, iki ngene. Kados pundi? Bloko suta wae, najan to aturku iki alus, najan to aturku iki besus. Najan to aturku iki nggunake rembug sartane kowe tajung kanthi srana aris. Ning nuwun sewu lho penemban, ora kok teges aku arep nglarani atimu, ora kok teges aku ki arep banjur duweni watak adigang adigung nyang adiguna nyatane aku ki pendhita babar pisan ora. Nanging ngene, blok kesuta wae lareke rembug sing arep tak omongke, sing arep tak aturke karo kowe kuwi. Lereke rembug glethek petele. Iki mengko aku mung arep nundung karo kowe. Nuwun sewu. Badhe nundung kaliyan ingkang adipun Kesawasidi lajeng lepat kula menapa. Ora kok sike, luputmu ora kok luput kowe duweni dosa karo anak Prabu Duryudana kuwi ora. Ning luputmu ngene. Kowe iki nerak marang pepacuh, kowe iki nerak marang pewaler, negara Ngastina ingkang wusana. Kowe nerak marang tata pranata hukum ana ing negara Gajahya sing ingkang wusana kuwi mbok trajang. Lire apa dasare apa aku ngomong sing kaya ngono? Sawangen. Ora kok sike sadurunge aku tak takon karo kowe. Ih, badhe nyuwun pirsa menapa? Sadurunge kowe ngedeke pertapan ana ing Kutha Runggu iki tak bangun ana ning ereng-erenge ngarga Kutha Runggu. Kowe iki ngerti ora? Yen tok arga Kutha Runggu iki wewengkon kebawat keperintah negara Ngastina. Kowe ngerti apa ora? Nuwun sewu penemban. Kula kinten arga Kutha Runggu menika sanes kebawat keperintah negari Ngastina. Kok sik dasare apa kowe matur ngono? Menika sanes kagunganipun sinuwun Prabu Duryudana. Nanging gunung Kutha Runggu menika kagunganipun Gusti Kengakarya Loka. Alah telek. Aku wis iso nebak nek omonganmu arep kuwi. Aku wis iso omong nek omonganmu arep kuwi. Niki kula pasrahke niki senes nggen kula niki kagungane Gusti sing Akarya Loka. Kok sik, ya bener. Nek miturut metafora. Waduh. Getem. Nek wicara, nek miturut babakan manembah pancen bener. Kabeh jagat sawigung iki kagunganing Gusti Karya Loka. Inggih. Nanging cara pernatan ana tetembungan desa mawa cara, negara mawa tata. Kowe dong ora? Inggih. Kula mangertos. Ana tetembungan desa mawa tata, negara mawa cara utawa kasa wangsule kuwi kudu digunakake. Senyatane awake dhewe urip ana ing jagat gumelar iki kudu nggunakake
Sosial kemanusiaan. Pendidikan moral Pancasila PMP. Nuwun sewu. Apa? Jrono kadasar. Menika pawiyatan Sukalima piwulang wonten ing pertapan Sukalima sampun beto teng mriki. Benten piwulangipun kalian pertapan kula kalian panjenengan menika. Ya wis Ben. Ora engko sik. Kuwi kudu mbok gunake sartane kuwi kudu mbok patuhi kudu mbok ajeni. Jernyatane yen ta miturut disawang kanthi netra permana jati kowe ngedeke pertapan ing Arga Kutarunggu iki kowe wis nerak pepaco. Jernyatane luputmu kuwi kowe ora nyuwun palilah ngersani anak Prabu Duryudana. Inggih. Kowe ora nyuwun palilah ngersani anak Prabu Duryudana. Arga Kutarunggu iki sing kagungan wewengkon kuwi anak Prabu Duryudana. Nanging kowe ora nyuwun palilah, nulya kowe malah mung teka ngedeke pertapan ngono wae. Kuwi luputmu ingkang sepisan. Ping pindhone penemban. Oh, ping pindhone yen to kowe tanggep luput, yen to kowe tak tundung ora gelem lunga saka pertapan kene. Wis ngono wae aturku. Tak kira ora usah dadak aku nggunakake serana kasar, yen to pancen kowe nyata pendhita ingkang luhur bebutenmu. Kowe rumangsa dhuwur kawekasanmu, tak kira kowe bakal iso mangsuli marang apa sing dadi ature Begawan Durna. Ung bawana langgeng sinung kicatan aparat. Nuwun mangke Penemban Durna. Piye, Begawan Kesawasidi? Mboten kuateges kula badhe mbadal dawuh paduka Sang Pinandhita. Inggih, Sang Penemban Kumbayana babar pisan mboten. Nanging emudi anggen kula madheg pandhita wonten ing pertapan Kutarunggu menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Teges anggen kula ngracut busana kasatriyan, ngrasuk busana kabrahmanan. Menika mboten saking gesang kula ingkang sampun mener. Nanging sedaya menika kula wau kula lampahi. Sedaya menika kula wau kula tempuh awit kula nampi dawuhipun para Jawata. Lho. Dadi kowe madheg pendhita ning pertapan Kutarunggu iki merga kowe nampa dawuh saka para dewa ngono? Inggih mekaten. Oh, lole sak suci ya kowe ya. Sak spiritualis kowe. Nampa wangsit, reka-reka entuk wangsit. Jaman saiki kok ana wong nampa dawuh saka dewa. Dewa kuwi saiki wis arang-arang medhun ning jagat. Dewa kaya wis merem, kaya wis kesel. Oh, mergo menungsane iki pancen angel dikandhani. Dewa kuwi wis wegah. Dewa kuwi wis wegah ngatur-ngatur, dewa wis wegah nyanak-nyanak ning ngersaning para titah. Mergo pancen titahe sing wis ora kena dandani. Ning titahe malah ngluputke karo dewane, ngluputke karo pejabate ora gelem introspeksi karo diri pribadine. Nuwun sewu menika estu kula mboten ngaya-wara, kula mboten atur dura, kula mboten matur ingkang ngaya-wara, atur kula menika mboten gara. Terus apa dawuh dewa nek pancen dewa dawuh karo kowe? Nuwun sewu. Saderengipun kula tak matur kula pikantuk wangsit saking para dewa lan kula ge sampun ngasta utawi mbeta wujuding tanggel jawab ingkang sakmangke kedah kula pasrahaken dhateng sinten ingkang keduga gadhahi wewenang. Inggih menika wujuding wahyu utawi wujuding pepakem Makutha Rama Penemban. Sakmangke kula nampi triman saking para Jawata, kula kedah mbabaraken pepakem Makutha Rama menika dhateng sinten ingkang sakmangke keduga kiyat badhe ngecaken lan inggih menika matrapaken pepakem menika dhateng negaranipun utawi wewengkonipun malah kepara pambeganipun satriya menika kula wae ingkang keduga badhe kiyat nampi pepakem Makutha Rama menika. Pramila mboten ateges kula menika badhe mbadal dawuhipun Penemban Durna. Babar pisan mboten kula purun kesah saking pertapan mriki, kula purun kesah saking wewengkon Arga Kutarunggu, ananging kula nyuwun ninah sawetawis wekdal benjang menawi sampun purna kewajiban kula anggen kula nyandang tanggel jawab saking para dewa, kula piyambak ingkang badhe kesah saking papan mriki mboten sisan dadak paduka nundung kelawan ingkang abdipun Kesawasidi Penemban. Lole kentos waru gembal manyar-manyar duk neng jungkul wana alas dadi wana. Begawan Kesawasidi kula wonten paring dawuh. Oh, lah kok dadi kaget rasane atiku. Kaget rasane atiku ning arep aku ki arep ngruda paring peksa karo kowe. Gandeng kowe tak jung kanthi srana aris ora kena. Tumuli kowe arep tak peksa kanthi srana kasar. Ning bareng aku krungu midhanget aturmu. Kowe ngandhake yen ta dewa matedhake wahyu Makutha Rama utawa pepakem Makutha Rama ingkang sak mengko wis mbok gawa bakal mbok pedhange marang sapa wae. Oh, lah kok cumeplong rasane ati Begawan Durna.
Sumeplong rasane ngatiku padang, biar padang terawangan. Sanalika aku krungu ngendikamu sing kaya ngono kuwi. Nuwun sewu liripun menapa? Saha dasaripun menapa sak mangke paduka Sang Penemban Durna maring dawuh kang kados mekaten. Ngene, saiki ngene wae. Kados pundi? Kowe ora sah lunga saka pertapan Kutha Runggu kene. Kowe ora sah lunga saka pertapan kene. Kowe ora sah lunga saka wewengkon Arga Kutha Runggu, kowe ora sah minggat. Kowe ora sida tak tunduk. Leh kowe arep nundung karo kowe, leh kowe arep ngruda paripeksa karo kowe tak wurungake. Nanging ana seranane. Wonten serananipun. Ya, serananipun menapa? Kowe kudu gelem mejangake wujuding pepagem Kutha Rama kuwi ngersaning para Sata Kurawa. Utawa lumantaraku tumulingko tak wejangke ana ngersaning anak Prabu Duryudana sumrambah sak kawula Praja Negara Ngastina. Piye? Gelem apa ora? Nek kowe gelem, yen kowe sago mejangke pepagem Kutha Rama iki, ora mung kowe bakal langgeng uripmu ning pertapan Kutha Runggu, ning kowe bakal dimuktekke uripmu karo anak Prabu Duryudana. Kowe njaluk apa wae dipinangani, kowe njaluk apa wae dituruti karo anak Prabu Jaka Pitana. Inggih. Pertapanmu sing kaya ngene iki dimbroke. Pertapanmu sing riyad kaya ngene iki dimbroke, diganti tembok kaya omah tingkat sing corak transit kono. Lawange diganti ukiran. Apa lawang kok lawang triplek kaya ngene iki? Watone kowe sago, watone kowe gelem. Wah, watone kowe gelem mejangake ngelmu utawa pepagem Kutha Rama iki ngersaning para Sata Kurawa. Nuwun sewu Penemban. Lah inggih menawi paduka kersa, lah monggo kemawon. Menawi paduka sagah sartanipun kepengin neter dhateng ketrimaning gesang para Sata Kurawa kula sumanggaaken. Nanging sak mangke menawi ngantos para Jawata mboten ngeparengaken para Sata Kurawa nggayuh pagem Kutha Rama menika nuwun sewu nyuwun pangapunten sampun ngantos nglepataken kelengkeng abdipun Kisawa Sidi lho Penemban. Arep munggah pertapan sendale cepot le. Ngapa? Aku iki pertapane anu kok. Oh pertapan ora kramikane kok, Tru. Iki awake dhewe iki mara daya. Arepmu ayo ngajeni karo sing di omah. Ibarate ngono kuwi. Moh andak sikilku reget. Mau pupuku bar kotan bakso ya. Nganti kaya pupumu ki putih-putih ya. Pamer-pamerke ora. Deloke iki lho. Iya ya. Waduh, ngapa? Kok kowe ngadekke saka kain satin iki. Ora ya. Engko gek padha bakalane karo bakalan surjanmu iki. Ngawur ora. Sendale cepet. Ya, amanat aku. Heeh, ya. Sowan. Pokoke ngesokke dawuh Ndara Janaka. Heeh. Nek ana perkara kowe ora kena melu-melu. Wah. Apa ya aku anak perkara kok aku ora entuk melu-melu kuwi. Loh, iki raksuan pendhita agung ngono lho, Gong. Sengara tak kira ning perkara. Nah terus ngarepmu? Kene linggo kene. Heeh. Nggo udut ora? Anggo apa? Nah, iki wae mbako ki. Dinae piyai kene aku mau. Wah. Tak omongi. Apa? Sowan pendhita kuwi kudu sing jangkep tata kramane unggah-ungguhe. Ya, heeh. Terus ngarepmu? Ora entuk jangkar. Ora entuk kowe misuh, ora entuk. Muni sing ora prayoga ora entuk. Ya wis, atur aku kudu piye? Ayo sing senggo wae, sing merbawa. Ben arep awake dhewe iki mengkiri arep awake dhewe iki meng kawula cilik iki men ketok wibawane, men diajeni ngono lho, men mesake diwelasi, diasihi. Ya wis. Ya munggah ya. Ya. Sufi
Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrek kanggen awita dedenceng dencengan Wong bawana langgeng sinung widatan awrat nuwun mangke dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda tama dawuh pangandikanipun Sang Tapa Begawan Durna malah menika kula nampi rawuhipun nadyan nembe sepisan menika panuk nanging kula sampun boten mangling awit piyantun menika piyantun ingkang sampun kondhang menika rawuhipun Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong kalian Ki Lurah Bagong menika Ki Lurah ngaturaken kasugengan sak rawuhipun Ki Lurah Gong sing tata krama jangkep lho Gong heeh ning aku mesgul ngapa bahanku dikaco panjak. Lah ngapa ya? Sire kowe arep tak ancam nek kowe ora jangkep tata kramamu ora tak junjungke trima sak bubute kowe nek ora. Malah go minggat. Sesone Kangsan, amah Kangsan wis tau Kangsan ora teko kok. Nuwun sewu kula bagekaken kok malah sami guneman piyambak-piyambak. Wedhe. Adalah nunamin pansang Kalimantapi sinabet ae ngila-ila linebana saking siku dendaning Bathara Penembahan nuwun sewu Penembahan nggih ngapunten sawetawis kula niku ngandhani kalih adi kula Bagong ben tata kramane supaya jangkep ben aja ngasi mengko damel kuciwa ing manah paduka Sang Penembahan inggih Lurah lho mengke riyen kados pundi panjenengan ampun basa kalih kula. Ngaten. Kula niki ming kawula cilik, kula niki ming kawula alit. Derajat kula niki ming kere. Nggih. Mboten sah dibasani jangkar mawon nang kalih Petruk. Ning nang kalih kula kedah ngagem tembung Pak ngaten.
Pak jarange tak bubuti tenan lho kowe lah. Ayo sare guyon nek ora entuk ora. Engko nek ora guyon dikira Bagong ora lucu. Wis santai wae. Wis mau kowe mau sawan wis ngerol apa urung? Mbah. Aku ora nyimak kok aku. Ketoke dalange saru truk mengawan. Ah iya. Trocoh tenan e. Nuwun sewu. Kula basa kelan panjenengan menika kula ngajeni. Derajat panjenengan kawula alit menika malah estu kula ajeni. Lho, liripun awit kula menika ngraosaken tau-tate ngraosaken dados kawula alit kados panjenengan Ki Lurah. Kersanipun pramila nuwun sewu panjenengan kersa mboten kersa saged mboten saged kula kedah basa kelan panjenengan wujud sarta tandha yekti kula anggen kula mengeti kula tau-tate dados kawula alit. Sampun ngantos sak mangke dumeh kula sampun madeg brahmana nulya wonten ingkang nyengguh kula menika Pak Pandhita ingkang sapa sira sapa ingsun kumalungkung anggak unggung watak kula sampun ngantos wonten tetembungan kang kados mekaten pramila kula jagi manah kula ngajeni kelawan panjenengan lah Gong ngene iki lho Le Ngapa? piyai sing bener-bener ngajeni panjenengane beliau Pak Pendhita iki kelingan sartane ora ninggal ora nglalekke karo mula bukane yen to beliau ki mbiyen kawula cilik saiki wis mukti ora lali karo derajate mbiyen pas isih dadi kawula ngono kuwi sing patut dicontoh pemimpin ning gone dhewe ya Gong Heeh. aja kaya gareng Garenge dadi RW anyarane terus kementhus kae kok. Monggo ya isih kawula tarep RW iki isih kawula tenan to. ha iya Ning wis kaya gleleng-gleleng kok. Kaya jagat ki arek dinggoni dhewe. ha iya Ning apik kok kowe. Patut kok kowe. Patut ditiru kowe terus yakin. heeh Diterapke nang pemimpin-pemimpin awake dhewe. Arep wis dadi pemimpin, wis duwe derajat, duwe pangkat, kudu ngelingi nek mbiyen ki ya tau dadi kawula cilik, tau dadi peranganing wong cilik kaya aku kaya kowe ngene iki. ha iya Wong barang ini arep sugih ki ya ngrasake kere. heeh Ha mula dadi mula dimula. ha iya Wong nek iso mapake atine, mapake rasane, mapake lagune iki wis sugih ki ora sepuyah-puyah karo sing wong sing nuwun sewu iso dikatakan kere ya, Tru. ha iya jan damel bombong manah kula teka paduka menika nuwun sewu menawa paduka menika pandhita ing pertapan Kutha Runggi nggih sesembahan kula Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi menemban lakar kalersan mekaten Ki Lurah lah rak tenan cocok sowan kula mboten sisip sowan kula mboten kapusan alir panjenengan menika estu piyai ingkang kula tuju piyai ingkang badhe kula sowani ngaten inggih Ki Lurah nggih lajeng sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo paduka Sang Pinandhita inggih penemban Kesawa Sidi mekaten inggih Ki Lurah Petruk nuwun sewu kula tampi dawah sami-sami kemawon lho ha kok panjenengan mboten maringi pangestu kalih kula nuwun sewu dosa lan kuwalat menawi kula paring pangestu utawi atur pangestu dumateng Ki Lurah Petruk kamangka Ki Lurah Petruk menika piyai ingkang sampun dangu nggenipun gesang wonten ing jagat wonten tetembungan bebasanipun Ki Lurah Petruk menika sampun kuwawa kendhahar gempalaning jagat legiasining kawontenan pramila kula kinten kula badhe kuwalat nampi walating dewa menawi kula wantun nampi sembahipun Ki Lurah Petruk kantong bolong lan menawi kula wantun mengestoni dumateng panjenengan kedah-kedahipun panjenengan menika ingkang mengestoni dhateng kula awit panjenengan ingkang langkung sepuh tinimbang kula Gong jan nilai plus akeh tenan iki pendhita iki Kandhane kok adabe heeh al adabu minal ilmi. ha iya Jan ketika nalika nek wong ngendikan ya panjenengane midhangetke. ha iya Nek wong ngomongan ya panjenengane gatekke, ora ditinggal ngacang-ngacang. Sing tak rasani saiki ngacang-ngacang yo menungsane. sapa to Gong Dobleh. Tak kira nek saka nggon Demung pindah ngetan iki tak kira nek arep ngopo bol pindah ning kono le ngacang-ngacang. ngantuk kok Jogong Mas ora iso liyane yo ngantuk. Aku ae yo ngantuk. Gablek sewengi iki yo ngantuk. Kesel padake.
Penderek-penderek kok mah ora tata. Sabar to, Gong. Ora iso ngelih aku. Ngelih kok kon sabar ora. Wis engko madang. Heeh. Ki Lurah Bagong. Nggih penemban. Ora to iki. Urung-urung kok ngguyu ora. Seneng aku. Lah ngopo? Jan pendhita kok sumae ra jamak-jamak. Ha iya. Mongko disawang pasuryan iki ketokle ngademke ati nyenengke pikir ngono lho, Tru. Heeh. Kok aja kok iki pendhita tilas dagelan ki nggo Gus. Ngawur ora. Ah nyenengke. Apa anggapmu nyenengke iki terus tilas dagelan ngono apa piye? Nggih penemban bekti kula konjuk penemban. Nuwun sewu kula tampi dawah sami-sami Ki Lurah. Nggih. Pun prayogekaken lenggahipun. Sampun mboten kirang prayogi nderek tepang nggih kula Bagong. Lho, kula ingkang nderek tepang. Kula menika nembe sepisan manuh lawan panjenengan. Oh ngaten. Nggih. Kula pun Kesawa Sidi. Nggih, kula pun John Bagong menika. Kula nganggo John barang ora. Men ana undakane, Tru, ora mung Albertus Bagong terus. Salin John aku. Iya. Sampun mboten kirang prayogi sowan kula penemban. Lole kena swaru gembal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana Petruk kantong bolong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Petruk. Lho, mengke riyen. Niki rak Penemban Durna to. Heeh, aku ingkang prapta nang kene. Ngaten. Ya. Sawetara wektu aku duwe wigati karo karawan Sang Begawan Kesawa Sidi. Mekaten Penemban. Iya. Nggih, wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampanono Panakawan. Nggih, pun kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Nggih, Penemban Durna. Lenggah teng mriki sampean, Mbah. Heeh. Sawetara wektu duwe wigati ingkang kudu tak aturake kersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Nah nggih. Ning aja ngasih sampean anane sampean rawuh teng mriki aja ngasih sampean gawe perkara lho. Merga sampean teng pundi-pundi niku kabeh wong semua piyai semene sing padha nyekseni niku wis do ngerti, wis do pirsa, wis do apal. Nek Durna tekan ngendi-endi niku mesti mung arep ngumbar wisa. Wong sampean niku pendhita sing kondang cangkeme elek. Gong. Apa? Dijaga le omongane le. Durna cangkeme elek tenan kok. Ora ngono iki piyagung lho, Gong, priyagung lho. Arep piyagung, arep piano ora gagas. Pokoke aku tekan nang ndi papan anggere nek Durna aku ki ora mathuk, aku ora srek. Engko sik toyo diajeni kok ora. Ya ngajeni slumrahe sepajare kok ora. Iya. Iki priyagung lho, Gong. Apa? Cerma dombeng. Sak-sake ora Petruk. Mboten guyon mawon mendhan kula wis suwe ora guyon karo sampean kok. Ya. Prayogake sowanmu Bagong. Nggih, pun kirang mboten kirang kepenak. Nuwun sewu Ki Lurah Petruk kantong bolong kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Weh, Anoman iki. Nggih Ki Lurah. Weh, lah. Nyantrik nang kene kowe, Man. Nggih. Bekti kula kunjuk. Tak tampa dibawa-bawa ya, Man. Nggih, kula pundi Ki Lurah. Ki Lurah Bagong bekti kula kunjuk. Weh, lah Jiman. Anoman. Hah? Anoman. Ora Jiman. Ora. Jiman wis ora enek. Anoman. Heeh, Man, tak tampa, Man. Pangestuku tampanono, Man. Nyantrik nang kene kowe. Sawetawis wekdal kula meguru nyuwun wejangan ngilmu lan kawruh wonten ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Heeh. Ora kowe iki wis dadi pendhita wis mataun-taun kowe iki wis suwe madeg brahmana ning sanggar pertapan Kendali Sada. Ha kowe kok malah trima isih nyantrik. Nuwun sewu Ki Lurah. Gesangipun ingkang abdi pun Anoman menika pawitan kula. Salaminipun kula tasih sagah lan salaminipun kula tasih kiyat gegulang ilmu tartentu kula tansah gegulang ngulir budi saha ngasah kadewasan awit tiyang gayuh ilmu menika kula kinten mboten wonten arepipun mboten wonten lasipun. Nah bagus ngono kuwi. Iya. Arep kowe iki wis iso dikatakan kowe iki munyuk maestro. Ning kowe isih tetep sinau kowe, Man. Bagus kowe, Man. Nggih. Teges kowe memperkaya yuridiksi kurikulum kowe kudu mbok gatekke. Ngono ya, Man. Ingestaken dawuh Ki Lurah Bagong. Petruk anukmu lho.
Petruk Kandhong Bolong padha slamet sowanmu Petruk. Ana kawan. Gong, sapa iki? Nek saka suarane kok kayake Sinuwun Baladewa. Udu ya. Aku ki apal nek Sinuwun Baladewa kuwi suarane ora kaya rada serak-serak sithik nek Sinuwun Baladewa. Heeh, serak wong udute kretek. Ha iya. Gelem mau udut mbako khas kene nang suarane malah iso ngono Sinuwun Baladewa. Ha iya. Tenan mbako kene iki enak tenan kok, Truk. Ha iya. Kopine ya enak tenan, macane. Entuk wong kene ngono. Hus. Iki nek omongane ngati-ati to ora. Guyon nang kowe. Iya. Oh, entuk wong kene kok mengareng-arah mbako karo kopi iki lahir batin ora lek urip ki ora. Anggepe lah. Guyon to yakin sumpah guyon aku. Iya. Mangane ra omong. Heeh. Nuwun sewu panjenengan sinten sinuwun? Petro, wonten dawuh. Petro, nuwun. Yen kowe durung tepung karo aku tepungke iki Nalendra ing negara Jodipati aku Prabu Jrana Kadasar. Nalendra pundi? Jodipati. Wah iki copyright iki hak cipta iki, Tru. Ngapa? Kudu mbayar hake nang Ndawerkudara. Lah ngapa? Jeneng Jodipati ku satriyane Ndawerkudara kok iki nganggo jeneng Jodipati. Jodipati kuwi negaraku, dudu kesatriyane Raden Werkudara kuwi dudu. Anggepmu sing jenenge Jodipati ki menggone Werkudara ngono piye? Nggih, nggih. Ya ora usah santak ngono kok mureng-mureng. Wis iso. Ngelih aku. Oh, nggih sami. Kok nggih ngelih, kowe golek mie ayam kalih kula nggo. Yo, yo. Wah, Bagong nek kon ngemi ayam kok kiyenge ra jaman-jaman. Wis pokoke mie ayam ngarep amigo aku seneng banget aku. Wis ayam uripku wis tak surung rong mangkok. Iya. Bar mangan mie ayam terus ngacang-ngacang ya, Gong. Heeh. Uripe nek kaya ngene kok ngruntel. Uripe nek kaya ngene kok ngresula. Aku kira ana sing ngembake ikhlase uripku ya ikhlase Sinuwun Puntadewa. Tleprek. Wong kowe kelangan pitik wae muni-muni ning WA kok ora. Sapa sing ora emosi to, Truk? Sakal ae pitikku ilang. Heeh. Gek tangga dhewe. Iya. Nek wis ketemu rong pitike, Gong. Urung Nek malinge wis kecekel, nek pitike urung. Aku sing penting ki kecekel malinge perkara pitike bali ora wis sumarah pasrah ngersane Gusti ngakarya lho, Truk. Aku ngono kuwi. Iya. Sinuwun Prabu Jrana Kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Petruk Kandhong Bolong tak tampa pangestuku tampana napa kawan. Ih, sampun sanget kula pundi. Bagong padha samet sowanmu. Nggih. Sinuwun Prabu Jrana Kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku wae tampanono ketibal. Nggih. Wah. Atos tenan suarane iki. Nek kae mau priyayi sing merakyat nek iki kok wah angkuh tenan, kumalungkung tenan. Wis ben. Mbok menawa cen karepe ngono, Gong. Heeh. Nuwun sewu Ki Lurah. Kados pundi menemban? Sewu lepat atur kula diageng pangaksami mboten ateges kula badhe lancang nyuwun dawuh pangandikanipun Ki Lurah Petruk. Nggih. Nanging estu kemawon priyayi Mara Dayoh, Mara tamu menika tartentu kagungan wigatos. Gandeng sakmangke sampun sami satata nggenipun lenggah sinambyang rahabi pasugatan sak wonten-wontenipun wonten ing pertapan Kutha Runggu. Kula suwun Ki Lurah Petruk Kandhong Bolong blabarana ingkang sejati menapa ingkang dados wigatosipun Ki Lurah Petruk Kandhong Bolong. Nuwun sewu penemban saderengipun menapa sekintenipun kula estu menika kalodhangan pun pasrahaken dhateng Adipun Petruk Kandhong Bolong. Nggih, babar pisan wekdal kula pasrahaken Ki Lurah. Nggih, nggih. Wah, jan penak tenan rembugan karo Piyai Jos ki, Gong. Kandhane kok. Heeh. Ora gontokan. Heeh. Ngendikane sak ngendika-ngendikane sarwa-sarwi nyenengke. Heeh. Sarwa-sarwi lega. Heeh. Nek ngendikan ora maregi ngopo? Wah. Aku apa wae iki sing penting marege kok. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Sang Penemban Kisawa Sidi sesembahan kula ing pertapan Kutha Runggu. Inggih kula tampi dawa sami-sami Ki Lurah. Nggih. Wonten ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bendara kula. Sowan kula dipun dhawuhi dening ndara kula ing Madukara. Inggih menika ndara kula panengah Pandhawa, inggih menika ingkang kekasih Raden Arjuna, inggih Raden Janaka. Ya Raden Parmadi.
Permadi, Gong. Hah? Permadi. Ora Parmadi, ora. Parmadi yaene wis ngruntel nek yaene. Ha iya. Wis turu nang nggon simpingan kowe. Iya. Iki engkonge wis diujubke urung iki. Ambu. Ayo mestine wis kok ya wis dikendureni kok. Wedine kok nek urung diujubke urung dikendureni kok terus digawa lunga kasiden. Ha iya. Tau lho, Truk. Kapan? Wayangan ning Gading, Gunung Kidul kono. Heeh. Esuk kae bubaran kae panitia ki monggo Pak ampun kondur riyen Pak niki anu kula kanthi sareng-sareng kenduri riyen. Ingkunge ra ono. Ha kok ora ono? Gawa minggat piyaga. Ndak dinane aku ya luwih cilaka meneh. Ha ngopo? Rekane aku ya arep balas dendam to. Heeh. Aku ki manyang dalang aku kowe. Iya. Aku ingkunge go minggat piyaga. Iya. Ingkunge saurunge wis bar diujubke bar dikendurake tak adahi tasku. Iya. Esoke arep dikembul. Heeh. Arep dipecah, arep dibencah. Heeh. Panitia goleki bingung. Heeh. Agare ngerti nek ingkunge nang nggon tasku. Heeh. Wong nglumpukke satria-satria kuwi wong-wong saknene wong dilumpukke sekon idak-idak tasku sing isine ingkung kuwi mah. Aku ya ora piye-piye aku ya melu ngidake. Wong nek ora melu midak didenda. Wah, jabatanku wis cilaka iki ya ingkungku ajar iki. Begitu wong do lunga tak buka tasku ki wis lembut kae ingkunge. Iya. Lah terus karepmu terus kowe kepiye? Aku ya ora piye-piye, aku terus mara ning transit wong-wong kuwi mau tak parani. Deloken ki lho. Leh hasil karyamu do midak-midak. Atau anggap aku kuciwa atau anggap aku mesgul nesu napa piye? Ora, malah meneri. Wong aku ra kangelan nyuwiri. Mah piguna manfaat ya Gong kandhane kok. Nglajengaken pirembagan penembahan. Sinambi kula gojekan kalian adik kula Bagong. Inggih, Kilurah. Nggih. Menapa ingkang dados jaruranipun lan wigatosipun menapa wondene Ndara Janaka dawuh kalian kula utusan kalian kula. Kinarya srana kula sowan dhateng panjenengan. Menika awit nuwun sewu. Rikala semanten Ndara Janaka pikantuk kabar midhanget pawarta ingkang wis sumebar wata sak indenging jagat. Pawarta binandunging Karna bineta Mbok Bakul sinambi wara sami nyebataken bilih wonten pendhita utawi brahmana enggal katon ingkang madeg pendhita wonten ing pertapan Kutha Runggu mapan wonten areng-arenge ngarga Kutha Runggu. Inggih. Lah, sakmangke kejawi saking Ndara Janaka pikantuk pekabaran kang kados mekaten, Ndara Janaka ugi pikantuk wangsiting dewa. Inggih menika tinanggenah nggayuh kanugrahan ingkang dipun asta lan dipun lantari kalian pandhita ing pertapan Kutha Runggu nggih panjenengan inggih paduka Sang Begawan Kisawa Sidi wondene menapa kanugrahanipun ingkang sampun paduka asta miturut ngendikane Ndara Janaka lumantar sasmita ingkang dipun tampi saking ngersanipun para dewa Ndara Janaka ngendika wahyu menika wujudipun wahyu Makutha Rama. Lah pramila napa kok gandeng jenenge napa kok Petruk diutus sowan mriki, Bagong diutus sowan mriki niku ing wigatosing Rembag. Ndara Janaka niku mung kepengin sakmangke kula ingkang srana lantaran, kula ingkang dados lantaran matedhaken panjenengan matedhaken tumurun ing kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama menika sakmangke tumuli badhe pun kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka mekaten. Lah, wondene napa kok Ndara Janaka kula ya bingung. Ndara Janaka kuwi piyayine gedhe priyatine gentur tapane kok sak gendagan iki arep nggayuh wahyu, arep nggayuh kanugrahan kok panjenengane ora talak brata piyambak ning kok malah utusan karo Petruk, teges Petruk sing kudu laku priyatin. Ning mboten napa-napa. Petruk niku kula niati sak suwene uripe Petruk niku kula napaki gesang mriku pancen niat kula menika priyatin, niat kula menika berdharma, niat kula menika nindakaken laku kang utama ingkang boten singlar saking angger-anggering kautaman. Ama batu. Enek wong tuwa omongan ora dipaido to. Lah kowe ngomong lancar banget kok kowe akeh banget. Aku ya ama batu aku ya ngono. Inggih Kilurah. Lah wondene menapa mekaten kula namung nuhoni dhateng dawuhipun Ndara Janaka. Kula piyambak ngertos, kula menika mangertosi
Kados pundi darmaning agesang minangka satriya menika? Niken. Darmaning satriya gesang menika kedah nindakaken dharma ingkang kados pundi kula menika paham, kula menika mangertos. Awit kula seprana seprene mataun-taun nderekaken kelawan tindakipun Ndara Janaka. Menawi lampahipun utawi patrapipun Ndara Janaka ingkang mekaten menika kula kaanggep lepat. Lah sak mangke kula aturi paring dawuh kalih Petruk, kula tak wangsul teng kesatriyan Madukara. Tak matur kalih Ndara Janaka lajeng kersanipun kados pundi serananipun menapa ingkang dapun tempuh anggenipun Ndara Janaka badhe kasembadan saha kasil nggayuh wujudipun Wahyu Makutharama menika Mrembahan. Mekaten semanten atur kula nglantari saking Ndara Janaka panjenengan paring dawuh menapa monggo kemawon kula nderek. Ung bawana langgeng sinunggi datar nawrat Kilurah Petruk kula wonten dawuh. Sampun ngantos mesguling manah jengandika Kilurah Petruk kanthong bolong. Nggih, liripun. Nuwun sewu. Ingkang aran Wahyu menika kanugrahan. Nggih, Mrembahan. Wahyu menika kanugrahan, kamangka kanugrahan menika. Kodrating kanugrahan menika badhe tumedhak dhateng sinten kemawon, waton sinten to ingkang badhe pun panjingi wujuding wahyu menika lerem saha menep rasa pangarasanipun. Nggih, kula mangertos, kula nggih ngerti capet-capet nggih kula paham perkara niku. Wahyu niku ora bakal jenak nek mapan tenganggane wong sing duweni watak angkara murka budi candala. Mekaten Mrembahan. Nggih. Lah nanging nuwun sewu, kados pundi? Saderengipun kula matur mangsuli ngendikanipun Kilurah Petruk langkung rumiyin. Wahyu Makutharama menika sanes mawujud wahyu nanging menika wujudipun wejangan pepagem. Wejangan pepagem inggih. Nanging nuwun sewu mboten saben-saben titah kiyat nampi wejangan pepagem menika lho Kilurah. Ajeripun menawi sak mangke panjenengan ingkang kula wejang pepagem menika nanging sak mangke panjenengan boten kiyat nampi wejangan menika tumuli panjenengan boten saged ngaturaken wejangan menika katur Raden Janaka mekaten ngaten inggih. Oh nggih. Lha ning nuwun sewu kados pundi? Lah niki rak Begawan Durna sowan teng mriki niku. Kados pundi? Ampun seru-seru. Inggih. Begawan Durna sowan mriki niku wigatine napa? Wigatosipun. Aku no ya melu klesak-klesik. Kula tak majeng mawon. Kados pundi iki Lurah? Begawan Durna wigatine mriki niku wigatine napa? Keperluane napa? Panjenenganipun Sang Tapa Begawan Durna ugi badhe nyandhong tumuruning Wahyu Makutharama. Sik Mrembahan, sekedhap. Kados pundi iki Lurah? Nek sampean ketika kaya ngeten kula ora trima. Tantrimanipun Kilurah Petruk mengke riyen. Kok rusak ajak dosa ngupaya kanca sajake. Nuwun sewu. Panjenengan sampun pirsa mboten kondange Begawan Durna niku pun pirsa napa dereng? Pendhita kondang manyor-manyor. Inggih kula sampun mangertos. Ah nuwun sewu. Pendhita Durna niki niku kondang cangkeme elek banget. Yakin. Riyen tau tate ditundung wong tuane minggat saking negara ngatas angin. Mergo niki nakal. Niki nakal niki. Kriminal. Ngoten. Madeg pandhita nggih. Niku lakone enten kok teng YouTube Durna Jawa, ngoten lakone. Durna Jawa niku ditundung kalih bapakne mergo wani karo bapakne ora manut karo dawuh wong tuane. Lah bar niku niki menungso niki Durna niki mateni bojone Patih Gandamana. Seje lakone, Truk. Seje lakone sing mateni bojone Gandamana kuwi Udu Durna. Ha sapa? Sengkone. Wah, Udu Durna ya apa? Udu. Nek Durna ki ngrebut bojone kancane, ora mateni bojone Gandamana kuwi ora. Tutuk siramu kowe. Nuwun sewu. Kamangka Durna menika dados pujangganipun Marasata Kurawa lho, Mrembahan. Inggih. Kurawa niku sampean kedahe pun pirsa. Kondange Kurawa niku pripun sampean kedahe pun mangertosi. Kurawa niku kondang watak angkara budi candala. Nuwun sewu. Kurawa niku ngegungke watak kanistan. Sing digongke niku mung watak adigang, adigung, adiguna. Sapa sira sapa ingsun sing diuja niku mung mobal-babaling kanepson. Lah niki nuwun sewu nek nganti sampean ku arep mejangke, arep nurunke Wahyu Makutharama teng Begawan Durna. Begawan Durna masrahke nglantarke teng Parasata Kurawa. Nuwun sewu niki mengke rak ming etungane tembe mburine glethek petele rak malah ming iman-iman to niki.
Inggih. Nek malah mengiman-iman kanugrahane, wahyune niki mengke malah ming keregetan pakartine para Sata Kurawa. Merga Kurawa niku ora tahu kok sing jeneng pisan kemawon laku prihatin niku Kurawa mboten tahu. Ngaten, mboten tahu tate, mboten pernah. Pisan kemawon Kurawa laku prihatin niku mboten pernah. Wong tahu kok niki Begawan Durna niki arep pendhita niki tapa. Niki tapa niku sangu radio. Apa nek jamak lumrah wong tapa kok sangu radio nyetel Mbah Timbul ya, Gong. Heeh. Pendhita tapa kok ngono sangu radio kula ngurangi piyambak. Wong le tapa teng kali lor kula niku. Mekaten ki Lurah. Nggih. Lah napa bakal kelakon? Lah pramila monggo. Wahyu Makutharama niku mbangane keliya. Wis keliya keregetan watak angkarane Kurawa. Lah monggo pasrahke mawon dhateng kula menembahan. Durna lena panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng marang Bratayuda kentas waru gembal manyar-manyar duk nang dungkol wana alas dadi wana Petruk kantong bolong Penemban Durna nggih Penemban banget ucapmu nggon mung ngrasani nggon mung ngilani marang dadane Begawan Durna banget patramu nggon mung netangi kamar kanku Petruk nuwun sewu wah jan keseron kok ya leh ku omong mau ki aku ya ora tepa-tepa kok ngrasani wonge-wonge ning mburimu mongko Durna iki kupinge gedhe banget lho Truk Pendhita Durna iku kupinge gedhe banget. Oh, ikete wae jerone 30 kok. Dadi sirahe iki trepes ngono kupinge gedhe. Petruk kantong bolong wonten dawuh Mbah Durna. Ah, ndruwili kaya grojo kantor wateh kaya betet sing nembok pategalan ucapmu kowe ngina. Kelawan Begawan Durna kowe ngina karo para Sata Kurawa ngina marang anak Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Ning ngarepe Begawan Kesawasidi. Petruk kantong bolong. Penemban Durna kados pundi Penemban? Kowe ngerti apa ora? Oh, kowe ngerti apa ora sing jeneng wahyu kuwi mapane dhewe-dhewe ya Petruk. Wahyu kuwi ora kena dipeksa, wahyu kuwi ora kena dijaluk. Lho lah nggih. Gandeng wahyu menika mboten saged pun peksa, wahyu mboten saged dipun jaluk. Mboten saged ditembung. Mboten saged dipethuk ning wahyu niku bakal ngampiri. Lah mula kula nggenahke sampeyan mriki niku wigatine arep njaluk wujuding Wahyu Makutharama to, nggih to? Lah kok sampean ngomong sampean ngendika nek wahyu ora kena dijaluk kanthi serana peksa. Sampean nesu ngeten iki pun mujudke, pun nandhake, pun mbuktekke nek sampean niku meksa le arep njaluk wahyu lho Penemban. Lho ora gagap-gagap. Sampean ki Durna ora sulis potro. Ayo. Sakniki gledhek petele kula rembug sisan. Wonten mriki Petruk napa Begawan Durna sing keduga arep kasembatan manjangkane gaya wujuding Wahyu Makutharama. Petruk kantong bolong lho wonten dawuh. Oh, kowe iki kamula cilik, kowe iki kere, kowe iki batur. Dadi utusane Janaka. Janaka kuwi muridku, ngono. Janaka kuwi muridku. Oh, dheweke wis bola-bali nampa Wahyu lho Petruk. Dheweke wis bola-bali mergo pancen dheweke wis wegik nggone gayuh Wahyu, olah kasutapane wis gancar sartane wis gangsar. Ngibarate Kurawa ki sepisan wae arep gayuh Wahyu urung kasembatan. Lah saiki arep kasembatan, lah kok Janaka nyentrulane rembuge para Sata Kurawa. Mengke riyen Penemban. Wong niku kelakon apa ora le arep gayuh Wahyu niku mung gumantung tumindake, ngaten. Nek tumindake apik, nek tumindake becik, Wahyu tartemtu manjing wonten angganipun titah sing tumindake becik niku wau. Lah Ndara Janaka niku le bola-bali gayuh Wahyu niku ora kok merga Ndara Janaka sekti, ora kok merga Ndara Janaka digdaya niku mboten. Ning merga Ndara Janaka niku semeleh rasane Ndara Janaka niku tansah nindakake tumindak kautaman. Lah nuwun sewu, lah sakniki mangsawang Kurawa. Nuwun sewu Kurawa mangsawang. Ditanggapke pengajian kok Dursasana sangune gendulan. Sangun dem-deman niku nuwun sewu napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang becik. Ngoten napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang utama. Petruk Kanungul, wonten dawuh sinipun. Kowe aja sageleme dhewe nggon mengucap marasan. Aku iki Prabu Jrana Kadasar. Aku iki siswa kinasing Sang Tapa Begawan Durna.
Nek kowe nyentulani rembuge Bawa Durna, aku sing ora nrimake, mergo aku sing semane Begawan Durna. Ya. Oh, kowe arep wani karo Begawan Durna, aku gawa murid. Kejaba aku gawa muridku kuwi Ratu Jodipati kuwi. Oh, aku uga gawa Kurawa segelas papan. Petro. Hi. Kowe arep wani karo aku apa kelakon kowe bisa kuat nadai kadigdayanku mergo kowe wis wani netangi kamurkanku Petro. Aku iki seswaning Sang Tapa Begawan Durna. Nganti aku seswane aku meneng wae aku menungsa sing piye? Ayo mriko kowe. Sik, Gong diwangi, Gong. Oke. Anggepe apa kowe mungsuh kono, aku tak mungsuh iki. Yo. Men ora mumet kok ora ngene iki kerja sama, Gong. Heeh. Anggepe apa wis suwe aku ora ngene iki. Saniki sampean mungsuhe kula, Bagong mungsuhe muridé sampean. Ndas. Lho. Ora tata krama karo Nalendra kuwi ming kere kowe gedibale kok. Lho, gedibale esuk kala mangsane sugih. Kapan? Karepe. Oh, ming karepe kok. Wis kowe ladenono kono ta, Tru? Durna kejamongan ta, Tru? Ya. Ayo kowe arep ngopo? Oh, apa kowe kuat nadai dayaku Kyai Sundha maneh? Pun sakniki digawe perkara sisan. Mergo wis cetha, Durna tekan kene iki ming arep gawe geseh. Durna tekan kene iki ngarep gawe perkara. Pun sakniki kula ajangi jembar. Nek sampean sekirane arep ngundurke karo Petruk, sampean ngrangket karo Petruk, ngrebut wahyu Makutara kasembatan. Bagong, apa Prabu Jrana kadasar? Kowe kena tak kandhani apa ora? Kakangmu Petruk elingno. Kakangmu Petruk kowe kandhana lho. Aja entuk wani karo guruku. Begawan Durna kae guruku. Begawan Durna kae sing menehi ilmu karo aku sing menehi kadigdayan karo aku. Petruk ora kena delangap-delangap ucape. Kandhanono, kakangmu kandhanono. Sik, Mas, sik. Piye? Kowe ora murid Durna ta kowe? Yo. Kowe omong nek Durna menehi kadigdayan karo kowe. Heeh. Petruk kakangku. Ngapa Petruk ora tak omongi dhewe lah kok kowe ngakon aku? Ratu goblok. Sirah semono gedene kok isine ming banyu. Wah, menungso ora tatanan. Oh, menungso ora tatanan Petruk. Wonten dawuh. Apa apamu, Kandura? Bagong, apa apamu Prabu Jrana kadasar? Ayo, ning endi papan neter kadigdayan? Dudu teng mriki papan wong neter kadigdayan. Kula enteni teng parepatan pertapan Kutarunggu. Kira-kira Petruk apa Begawan Durna? Kira-kira Ndara Janaka apa Kurawa sing lakon ngukup wahyu Makutara apa? Metu Dawa. Metu Dawa. Ayo, ayo. Woi. Ayo. Langgeng sinunggi datan awrat ora pati nduga mono anoman inggih penemban malah dadi kisruh kaya ngene kanane. Sik dompetku kecer ya. Sida baleni dompet. Oh, sida. Penting identitas e. Oh, mekaten ki Lurah. Heeh. Menapa wonten isinipun? Cetha KTP ana. Nggih. STNK. BPKB. Surat pajak bumi ana. Dompete gedhe ya. Pareng nggih menemban ngapunten iki kula dadi gegeripun pokoke jenengan mboten samelu-melu perkawis niki. Nggih, Lurah. Leh kula Bandayuda alok benda swala pati kalih Durna niku wau kula cekap kula kalih Petruk kemawon sing nrenggalangi cekap kula kalih Petruk kemawon sing ngatasi. Ngaten nggih, matur nuwun. Inggih, Lurah Bagong nderekaken pareng. Nggih. Soale niki wau kula mriki melih bali mriki melih niki wau. Mergo dompet kula kecer. Oh, kecer. Nggih. Menapa wonten artanipun? Nggih hanten. Pinten? Saikhlase panjenengan pinten le arep maringi. Lumung badhe nyuwun to. Nggih. Panjenengan menika kaya mboten tanggap to ya kula sasmitane ket mau. Lah mbok coblaka kemawon mboten sah nyasmitani kula menika sampun tanggap. Nggih. Gandeng kula menika mesakaken panjenengan kawula alit kula riyen ugi tau tatih dados kawula alit kados panjenengan. Nggih. Menika wonten sekedhik arta. Menika 300 kula pasrahaken dumateng panjenengan.
Menika sak mangke kula suwun kinarya gesang wonten ing dusun panjenengan Kilurah. Nggih, matur nuwun. Nggih, monggo kula aturi nampi. Nggih, mergi niki menawi namung kula simpen. Nggih, menika mengke mboten manfaat. Menawi mboten manfaat menika mengke mung ribeti gesang kula. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo kula aturi nampi. Nggih, matur nuwun. Sak mangke kula aturi ngedum kalian ingkang raka pun Kilurah Petruk Kantrong Bolong nggih Kilurah Bagong nggih siap mempun. Nggih kapan le ngene kene jan wis ora nedet kok kaya arep awil ora. Pun bareng matur nuwun pokoke kula dongake rejekine lancar. Inggih nggih gek ndang munggah kaji inggih nggih. Siap man nggih Kilurah nderekke. Heeh. Ora ngentek isep gedang lho kowe. Mboten. Kowe gedang sajan wis do pritil kowe. Wis do prigis kowe ta pelakune kowe ta? Mboten klimen kok. Ah. Aku dadi nyalake sing ngempul ngapa kowe iki? Sing ngempul ora ngedep apa-apa kok. Mboten saestu senes kula. Apa aku wis prigis ngono wis ora ana gedange kok. Meng karo lirangane ora. Truk. Durung mandi. Akeh. Wah, Bang Lumpuke Wadyabala, Bang. Wah. Ngandel ora iki bakal dadi peperangan gedan iki, Truk. Ah iya. Lho sapa kae Bang wedok? Oh Elisa. Wis tekan terus. Ah iya. Ke jam 10 kok. Iya. Nyoki aneng duit ki pira? 800. Aneng duit 15.000. Heeh. Iki mau aku diparingi 20 karo penemban ki sapa siji. Heeh. Diparingi 20 sing 5.000 tak jaluk, sing 15 iki kon ngeke kowe ngono. Oh. Saiki kok ketoke iki duitmu mau to, Gong? Ora ya, iki mau iki dhuwit mamu, olehmu tuku iki jujul tuku penthol iki mau ta. Iki dhuwitmu iki yakin iki ora semene iki lemene ora semene iki yakin aku. Sumpah ora semene. Pecah ndasku terus aku ngapusi wis to. Sik, ngene. Apa? Wah, rak tenan. Dompet kandel 300 ngene kok bocah goblok. Mah aku nek anarkis. Didum sing rata nyato 50. Nyo. Solar. Heeh. Iya ora ana yo. Heeh. Mbak Elisa wis teko. Heeh. Anoman wonten dawuh. Tak jaluk sira Anoman aja cawe-cawe perkarane Petruk Kantrong Bolong apa dene perkarane Bagong kelawan Begawan Dura ingisaken dawuh. Nganti aku krungu alok ing para cantrik utawa kepara aku nyumurupi dhewe. Ora pojo-pojo, satane ora tepo-tepo aku bakal maringi kowe pidana. Sak marwat kelawan apa kaluputan ingkang wis mbok tindakake Anoman ngestaken dawuh paduka sesembahan kula Sang Pinandhita Kesawasidi yen mangkono marata diage bubarna kang padha seba jenenging senedya manjing ning sanggar pelanggatan jernyata iki wancine wis nandhake wanci bedhug ngestaken dawuh penembahan marata diage sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman purna gati ning mananggilan Sang Pinandhita Sang Begawan Kesawasidi arsa manjing sanggar pelanggatan kadheraken sang janing para cantrik manguyu dedonga slaganira Sang Pinandhita tu ageng perbawane sinawang saking katebian kaya jawata karing widodara widodari